Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Fakhalafahum nulayani sapa Malik ing munajjimun. Fakhalafahum nulayani sapa Malik ing munajjimun. Fadhafira nuli menang sapa Malik. Fadhafira nuli menang sapa Malik wa ghanima lan oleh bondo jaran sapa Malik. Intaha wis tutuk apa kaul. Jadi kemarin nggih Malik raja yaiku Raja Mu'tasim bin Harun Ar-Rasyid dikandani karo Munajimun aja perang. Iki lagi dinane gak apik, akhir-akhir panggah los wae, menang. Wa kasirun utawi wong akeh minan nasi kang saking pira-pira menungso iku tatoyaru. Alup-alup kelawan manuk sapa nas utawa tatoyur sapa nas iku tatoyaru alup-alup kelawan manuk sapa nas min akhiri arbingaa saking akhire dina Rebo. Wa tarakulan ninggal sapa nas as-sa'ya ing lumaku utawa ing tumandang. Lima solihim krana pira-pira kebagusane nas fihi ing dalem akhire arbingaa. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa nas lahu maring akhiri arbinga. Arbinga utawi dina Rebo iku layaduru ora mubeng apa arbinga mustadillina hale pira-pira wong kang ngalap dalil bi hadisi akhiru arbinga kelawan hadis akhiru arbinga. Akhiru arbinga utawi akhire dina Rebo fi syahri ing dalem sewulan iku yaumun nahsin dina kang ndadekake sial musamirin kang tetep. Qala dawu sapa As-Sakhawi Imam Sakhawi ing lafat turukuhu utawi pira-pira dalane. Ya Allah, turukuhu utawi pira-pira dalane hadis iku wahiyatun apes wala taqdiri sihatilan ing atase ngira-ngirakake sahihe hadis. Famaknahu mongko utawi maknane hadis iku nahsun dina sial mustamirun kang tetep utawa kang terus menerus alaman ing atase wong tatoyaro kang alup-alup kelawan manuk sapa man bihi kelawan akhiru arbinga. Dadi wong ana hadis memang tapi hadisnya dhaif akhiru arbinga fi syahri yaumun nahsin mustamir. Akhir dina Rebo akhir atau hari Rabu minggu terakhir di setiap bulan Hijriyah nggih niku membawa kesialan. Ya, cuman kan kemudian dikantor oleh hadis yang lebih sahih yaitu hadis sing mamin yaumin ya Allah mamin syai'in budi fi yaumil arbinga illa waqad tamma. Sesuatu hal yang dimulai pada hari Rabu pasti akan sempurna niku. Alaman awi takoda utawa ngiyakinake sapa man. Awi takoda utawa ngiyakinake sapa man nukhusatahu ing siyale akhiru arbinga. Lidatihi krana zate akhiru arbinga. Wa khafalan wedi sapa man minha saking zatihi. Mu'taqidan hale kang yakin ma ing perkara ngalihi kang tetep ing atase ma. Sapa sing yakin, sapa sing wedi, sapa al munajjimuna pira-pira wong kang ahli perbintangan. Amaman anapun ta'i wong i'taqada kang yakin sapa man annahu ing sak temene akhiru arbinga iku layang fangu ora aweh manfaat apa akhir iku layang fangu ora aweh manfaat wala yadurru lan ora bahayani sapa illallahu taala kejaba Allah taala falaisa mongko ora ana apa akhiru arbinga iku binahsin dina kang dadekake sial ngalehi ing atase man hadza fahama sapa sira ing ikilah keterangan. Waqad ja'alan teman-teman teko fi ba'dil akhbari ing dalam sebagiane pira-pira hadis. Apa ma perkara yusngiru kang aweh weruh apa ma. Bimadkhil arbingae kelawan ngelem dina Rebo. Fa fi Su'abil Baihaqi mongko iku tetep ing dalam kitab Su'abul Iman keduwe Imam Baihaqi. Fa fi Su'abil Baihaqi mongko iku tetep keduwe pokok iku tetep ing dalam kitab Su'abul Iman keduwe Imam Baihaqi annad du'a utawi sak temene donga iku yustajabu den sembadani apa donga yaumal arbinga ing dalam dina Rebo
ba'da zawali ing dalem sause lingsire srengenge. Lah iku ana hadis meneh sing tentang dina Rebo, yaiku napa dina salah satu seminggu nggih. Dalam satu minggu niku ada beberapa waktu yang di situ ketika berdoa termasuk mustajabah utawa waktul ijabah yaiku ba'da zuhur hari Rabu. Nek dina Jumat kan niku nggih mendekati maghrib. Ba'da ngasar mendekati maghrib. Nek dina Rebo niku bar zuhur. Bar zuhur niku iku hadis sahih. Wa fi hadis Jabir aku tetep ing dalem hadis riwayate Imam Jabir radhiyallahu anhu. Annahu ta'i sak temene Kanjeng Nabi iku ata nekani sapa Kanjeng Nabi Masjidil Azab ing Masjid Azab. Yaumal Isnaini ing dalem dina Senin, wa yaumas Selasa ilan dina Selasa, wa yaumal Arbi'a ilan dina Rebo. Baina dzuri ing dalem antarane zuhur, baina dzuri ing dalem antarane zuhur wal asri lan asar. Fa wadu'a nuli nyelehake sapa Kanjeng Nabi ridaahu ing slendange utawa ing serbane Kanjeng Nabi. Faqama nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi. Farafa'a nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadehi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Ya do'u halin donga sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase kufar. Ayil kufari tegese pira-pira wong kafir. Fara'aina nuli weruh sapa ingsun albisra ing bungah fi wajhi ing dalem wajahe Kanjeng Nabi. Fi wajhi ing dalem wajah Kanjeng Nabi kama kaya keterangan fisyari kang tetep ing dalem pira-pira sejarah. Kama kaya keterangan fisyari kang tetep ing dalem pira-pira sejarah. Wa an sahibil hidayati lan iku setengah lan iku riwayat saking wong kang duweni kitab Al Hidayah. Wa an sahibil hidayati lan iku riwayat saking wong kang duweni kitab Al Hidayah annahu utai sak temene kelakuan iku ma perkara budia kang den kawiti apa ma bisain kelawan suwiji-wiji yaumal arbi'i ing dalem dina Rebo illa watamma kejaba sampurna apa syek wahwa utawi arbi'a iku yaumun dina khalaqa kang dadekake sapa Allah taala fihi ing dalem yaum an-nura ing cahaya. Lah niku hadis lagi bahwa hari Rabu ketika dimulai hari Rabu apapun itu nanti akan sempurna. Makanya ada yang ngaji bareng itu mulai Rabu. Nah ini kita istiqomah di pondok sini ketika ngaji mulai malam Rabu atau dina Rebune ketika khotaman malam Senene. Alhamdulillah wis istiqomah. Mergo dina Rabu iku penciptaan nur iku dina Rabu. Warawalan riwayatake sapa Dailami Imam Dailami ngan Jabir riwayat saking Sayyidina Jabir marfu'an hale hadis marfu' riwayatake ing lafat man ghorosa. Man utahe sapane wong iku ghorosa. Nandur sapa man al asjar ing pira-pira wit yaumal arbi'i ing dalem dina Rebo. Wa qala lan ngucap sapa man subhanal ba'isil warisi. Subhanal ba'isi kelawan maha suci. Zat kang nukulake al warisi kang aweh nikmat. Subhanal ba'isil warisi atat. Mongko teka apa asjar ukulaha ing pira-pira wohe asjar. Lah niku nggih. Dadi nandur-nandur niku juga dina Rebo karo ngucap subhanal ba'isil waris. Nah niku nggih ketika nandur iki dongane nandur ada keterangan lain ning kitab Faidul Qadir. Niki subhanal ba'isil waris iki dongane nek arep nandur apa nandur wit, nandur pari niku dina Rebo ngoten. Lha pamane kadang niku sing tukang tandur niki sagete setune pripun. Lah ning Rebo ndang mulai nandur. Lah nek cara nggon kula biasane diniati tenanan iku raketan sepiro wis ditandur ngoten. Utawa dari awal pas wayah nyebar winih nika dina Rebo, nandure dina Rebo. Mulaine. Utawa pamane kok tukang tandure gak iso dina Rebo, berarti mengke tukang tandure misal dina Setu, awake dhewe dina Rebo ndang nandur ning sawah, raketan 1 2 nggih syarat. Lah engko dina Setu minangka ben diterusne wong-wong. Nah niku ngoten. Apa meneh tukang tandure setiap dhewe mak-mak tukang tandur niku setiap tandur matur-matur maca dina Rebo pisan setiap wong sing tandur biasanya kan 7 orang atau 6 orang maca subhanal ba'isil waris. Subhanal ba'isil waris. Ngeri biasane. Ora rasan. Biasane tukang tandur iki ngoten niku, mlakune karo mundur karo setengah mbuh bahas apa senek es dibahas. Engko nek rada anu piye karo ngadeg lho iku anu tenan yo, Dik iki tenan lho. Bareng ngene. Biasane ngoten. Subhanal ba'isil waris niku dina Rebo ngoten. Nek pamane nutut anu lek nyun sewu pas tanem gen kula niki biasane sak kotak bayarane 270 mengke kula bayar sak kotak 400 tapi syaratnya mengke setiap sak encepan mau subhanal ba'isil waris lha niku malah apik meneh.
Ngeri, misal ngono. Tapi kula durung nate. Wa naqala lan nukil ya Allah, wa nukila lan den nukil anil Halimi saking Imam Halimi apa annahu sak temene kelakuan ngoten. Apa annahu sak temene Imam Halimi iku kala dawuh sapa Imam Halimi. Dawuh ing lafat alimna weruh sapa ingsun bibayani syariati kelawan keterangan syariat. Annaman ing sak temen anna minal ayami ing sak temen iku setengah saking pira-pira dina nahsan ana dina sial wayuqa bilu lan bandingi annasa ing dina sial apa asadu dina bejo wa idza sabatalan endal nalikane tetep apa al awwalu dina kang awal sabata mongko tetep apa asani dina kang kaping pindho aidon hale maneh. Fal ayam mongko utawi pira-pira dina iku minha setengah saking ayam nahsun iku minha iku setengah saking pira-pira ayam ngoten. Fal ayam mongko utawi pira-pira dina iku minha iku setengah saking ayam nahsun utawi sial wa minha lan iku setengah saking ayam sa'dun utawi kabejan. Nggih dadi ana sial ana bejo niku kadang ben anu niku benten. Engko ana kitabe niku tapi besok enak wis kira-kira bareng aja ya imane wis lumayan kenceng. Sentang ngoten. Dadi semisal kaya dina Minggu, iku dina Musyari, iku sing contoh tak satu saja. Dina sing garakno bejo ketika dina Minggu iku nyedeki subuh sret iku terus kemudian karo manjing asar. Manjing asar itu iku pas wayah bulane utawa payah planet Mustari utawa planet Jupiter. Nah, iku terus dina Rebo ketika awan di tengah awan niku ono niku. Setiap hari niku ada. Iku ana kitab kula alhamdulillah kula gadah kitab ini. Dadi ben dina niku ana sing dina iki. Iku lebih dari tak. Lah niki ngeten. Tak delok-delok sing gone hitungane wong Arab niku lebih detail daripada gone wong Jawa. Niku mainin sampai nek cara nyun sewu kok Jawa kan lebih ke hari nggih. Iki dina Selasa Kliwon, iki dina Rebo Kliwon, iki nek Rebo Kliwon nek omah niku ngeten. Nek Arab mboten. Nek Arab niku bahkan hitungane dina Minggu semisal Minggu niki iku jam sekian engko nahese. Nek arane apa saatun nahsin dina jam nahas utawa jam sial iku jam semen. Niku ana. Jam semen dina Minggu iku ketika bintange iki kan ana bintang ana Zuhal, ana Jauza, ana wis kok Capricorn, ana Aries padha niku. Lah kemudian di bintang semisal di bintang Aries atau bintang Scorpio dina Minggune iku jam sekian sampai jam sekian iku sing sial, sing bejone iku jam sekian sampai jam sekian iku vital. Iku detail. Bahkan niku nek wis ngaji kitab gede-gede sing bangsa ilmu hikmah ngoten niku, nek engko nek pas gawe rajah sing bangsa rezeki iku di jam sekian. Rajah sing bangsa iki jam sekian dina sekian. Iku ana. Tapi kula dhewe gak apal, urung apal. Akeh ribet ya, Pak. Ribet. Nah niku malah ngomong ini. Malah ngeri. Niku ngoten. Makanya aku sak madepe, tapi nek babakan madepe mujadah mungkin di pembahasan mungkin nek wis bar katam kitab niki pas istighosah niku. Lah niku nek Arab niku oleh ditamen. Makanya niki fal ayam minha nahsun wa minha sa'dun. Di setiap hari niku ada nahsnya juga ada saatnya. Niku cara wong Arab. Kal ashkhasi kaya pira-pira jenggreng. Minhum iku setengah saking ashkhas sakiyun utawi wong kang cilaka. Wa minhum lan iku setengah saking ashkhas sa'idun utawi wong kang bejo. Lakin za'ama tetapi ini nyono. Lah nek pamane kok model setengah dukun ilmu hikmah sing bangsa ngoten niku, lha iku baru jos tenan. Mending tenan. Oh, aku tak dukun wae lah. Wis aku tak mempelajari ilmu hikmah wae, tapi sampai bangsa ngono ki paham. Lha iku mending tenan baru. Mending tenan. Minimal ngerti kitabe ketika ngerti kitabe mari iso oh iki dina Minggu apike apa tek-tek niku ngoten. Niku ana sak gawe rajah pun nggih ngoten gawe rajah tentang iki engko sing apike dina iki pas wayah jam iki ngoten tapi gak tak kandhane malah percaya ngono kuwi kenemenan malah. Repot. Lakin makanya pas pembahasan gawe rajah kemarin niku gak tak bahas, mboten kula bahas. Lah engko pas wayah rajah sing hajat umum, lha iku pas dina iki, pas bulan iki, engko pas iki ngoten. Makanya sampeyan tau ngerti nggih, pamane koyo kemarin pas wayah nulis iki sing kemarin inna hadzal larizquna malum minafatin misal pernah kula anu niku iku bar Jumatan misal ngoten niku. Iku ana memang niku wonten aturannya. Tapi sing koyo nek dina Jumat niku nek wong Arab ya tetep mulya kabeh, mboten mulya. Mbuh setiap detiknya iku mulya. Dina Jumat. Lakin sama. Tapi nek wong Jawa kadang nek dina Jumat iku malah kaya boh tau krungu tukon-tukon ada dina Jumat. Ngoten niku. Nek niku nek cara ukur wong Jawa dhisik. Tukon-tukon aja dina Jumat, engko garakno sial.
Ya malah medeni lho padahal dina Jumat iki dina sing mulya. Iki dina sing mulya dina Jumat. Niku ana ukurane wong dhisik niku enten tukon-tukon dina Jumat. Niku mulya. Lah padahal nek makane terus koyo ning syariat Islam barang dina Jumat iki malah mulya koyo akad nikah bareng malah sing apik dina Jumat nyedeki magrib. Dadi akatan iki bar ngasar. Pas wayah magrib nyedeki magrib niku. Apik niku. Dadi naipe setengah ngantuk-ngantuk kesel. Nyedeki magrib niku. Niku sing apik. Ngoten nggih. Makane niku beda kadang ya antara Jawa, Arab kaya dhewe pun kula jelasen niku. Wa minhum sa'idun lakin zaman tetapi nyono walakin zu imalan tetapi denyono. Walakin zu imalan tetapi denyono. Apa anal ayyama sak temene pira-pira dina. Wal kawakib lan pira-pira lintang iku tunhaisu ndadekake sial apa ayam wal kawakib. Watus ngitulan ndadekake bejo apa al ayam wal kawakib bi ikhtiyariha kelawan pira-pira pemilihe ayam wal kawakib auqatan ing pira-pira wektu au ashkhasan utawa pira-pira jenggreng iku batilun batal utawa salah ngono iki gak ono wal qaulu makane wong nyekel syariat kenceng nyekel fikih kenceng maca-maca kitab sing kaya Mambak Ushul Hikmah di beberapa hal niku wis kitab sihir ngene kadang ono sing arane to nggih Samsul Ma'arif kitab sihir niku ono wong-wong sing arane asline nggih ya wallahu alam balik neh gak apa-apa tapi teng mriku niku kita ngugemi ngoten sing diugemi tetep Gusti Allah. Sing diugemi tetep Gusti Allah. Niku makane wong-wong syariat kenceng niku gak gelem maca-maca ngoten niku mboten purun. Tanyinane itu percaya ngoten nggih mboten purun. Wal qaulu utawi dawuh suci. Wal qaulu utawi dawuh suci iku anal kawakib sak temene pira-pira lintang iku kotakunu terkadang ana apa kawakib iku asbaban dadi pira-pira sebab lil hasani maring kebagusan wal qabihi lan ala wal khairi lan kebagusan wasyari lan ala padha maknane wal kulu utawi sekabehane iku fi'lullahi agawene Gusti Allah wahdahu hale ijane Gusti Allah mimma nyatane perkara labak sakang ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan ma tapi juga ada ucapan yang mengatakan oh tapi kawakib iku dadi tandha lho ya dadi tandha apik lan ala niku ya ana sing ucapan ngoten niku ora apa-apa labaksa selagi wal kullu fi'lullah selagi teng mriku niku sing diugemi tetep kabeh iku Gusti Allah. Semisal ngugemi lho Jawa Rebo Kliwon iki engko apik lho ya kanggo ngene semisal ngoten iku ora apa-apa labaksa tapi sing diugemi sing gawe apik lan ala kabeh tetep Gusti Allah minangka iku ilmu titen ngoten mawon pun. Ora diugemi nemen. Walhasil utawi kesimpulane iku kama kaya keterangan kala kang dawuh ing Mas sapa Al Munawi Imam Munawi iki sing aran Faidul Qadir. Iku anna tawakkiyal arbi'a. Iku anna tawakkiyal arbi'i sak temene ngreksa dina Rebo. Wa ghairihi lan liyane arbi'a ala jihati tiarati ing atase arah-arah tiaroh utawa alup-alup kelawan manuk. Wadonna lan nyono sapa ngene. Wadonna tiqadil munajjimina lan nyono keyakinane pira-pira wong kang ahli perbintangan. Wadonna i'tiqadil munajjimina lan nyono keyakinane pira-pira wong kang ahli perbintangan iku haram syadidut tahrimi kang banget harame lha nek ngreksa wah iki dina iki kudu iki ngoten bahasane nggih kudu dina iki engko rabi utawa iki kudu dina iki apik banget iku kudu dina iki atas dasar ngalat jihati tiaroh atas dasar temriku napa seakan koyok mitos-mitos tiaroh wau utawa tatoyur dan menyangka keyakinan-keyakinannya orang-orang yang ahli kejawen, orang-orang yang ahli perbintangan niku adalah keyakinan yang benar, maka niku hukumnya haram ngudok-ngudokne perkara. Kudu iki nek gak iki gak hati-hati Mas sampean. Iki ringkel Mas, hati-hati tenanan iki. Kudu mbok hindari Mas, kudu mbok hindari. Wes iku haram. Idil ayam Quran utai pira-pira dina kul luha ya sekabehane ayam iku lillahi ta'ala kaduwe Allah ta'ala kabeh dina iku nggone Gusti Allah la tangfangu ora manfaati apa ayam wala tadurru lan ora mbayani apa ayam bidatiha kelawan zate ayam wa biduni dalika lan kelawan tanpa liyane mengkono-mengkono idil ayam la baira ora ana bae iku maujud wala mahdhura lan ora ana kang den wedeni wala mahdhuran ora ana kang den wedeni apa fihi ayam lah ngoten. Mergo napa? Mergo dina iki kabeh ya nggone Gusti Allah. Dina hakikate dina iki latang fa wala tadur. Ora iso manfaati lan ora iso bahayane. Ngoten. Secara dzatiyahnya hari dina iki engko Allah, dina iki ngene, dina iki ngene iku gak bahayani lan ora manfaati.
Ngoten. Ora bahayane, ya ora kudu diwedeni. Ngoten cara bahasane Imam Abdul Hamid Kudus. Niku gak kudu diwedeni. Ya ora kudu ugemi tenanan. Ngoten. Makane sing paling aman ya melok pendapat sing dhuwur wau. Bintang, dina ya iku ana kalane kadang iso ndadekno sebab. Ana kalane kadang bahasane ngoten. Tapi kabeh musabbibul asbab sing nyebabi sebab hasan qabih khair syar iku Gusti Allah. Ngoten kudu ngoten. Atene. Makane kok ana wong ten mriku niku kok sampean itungne Jawane ya ora apa-apa. Mane kok iki arep oleh grobokan utawa apa tah apa ngalor ngulon. Semisal ngoten niku. Lah niku panitia kenging mboten nggih mboten napa-napa. Mane kula dhewe kok ana sing dhisik. Arep ngalor ngulon tah apa ngoten niku lho. Ya ngaten iki pareng napa mboten? Ya sak sirmu balekne keyakinan. Cuma ya engko timbang diwadani wong liya. Maksud diwadani niku ngeten. Hei aja rabi ngalur ngulon, hei aja rabi jilu, hei aja rabi ngene. Lah niku ben ora diwadani wong tirakate digedhekno. Ngoten lho, tirakate digedhekno. Kaya wong rabi selawe kan nggih enten. Wong rabi ketemu weton selawe, nek ra mati sandang pangane mati wonge. Ya mati klamine ngono sik piye ngono tok. Nek ra mati sandang pangane mati wonge, jare rabi weton selawe. Lah teng mriku pangane piye iki? Ayo, wis monggo keyakinanmu piye, cuman kadang niku terus diwadani wong liya diwadani, waduh, kayak weton selawe kok medeni kae. Wah, akhirnya dadi donga. Dadi donga. Akhir-akhire sing rabi wau keluargane ragu iya ya kadung weton selawe. Makanya kok semisal kok nglanggar aturan-aturan ngoten niku tetep kumandhil ning Gusti Allah tirakate digedhekno. Ngoten. Nah koyo sing masyhur ning koyo ning story apa ning WA apa iku ning VT iku mbah sapa iku? Mbah Husain Ilyas nek gak keliru nggih. Mbah Husain Ilyas umur rabi weton selawe wis diwadani wong engko mati sandang pane gak ono mati wonge. Alhamdulillah malah duwe putra 12 apa 11 sugih kabeh. Ngalim kabeh. Apal Qur'ane piro apa ngoten. Lah niku nggih Gusti makane wal kullu fi'lullahi ta'ala wahdah mimma la ba'sa bihi. Ya gak apa-apa ngugemi ngoten niku, cuman temriku kabeh ya tetep sing ngersakne Gusti Allah. Sing paling bayane asine wadanane tangga. Sing paling bayane niku diwadani tangga ngoten. Wah kowe kurang ngene. Oh, tangga iki kadang kan ngeten. Semisal anak wong rabi ngalor ngulon utawa rabi selawe utawa rabi jilu. Lah, mari ngono manten ngoten setelah iku nyaman yakin keluarga iku yakin. Jeneng wong urip kan mesti wanal pun aku bisa minal khafi wal ju' mesti ana musibah mesti wong urip kan mesti ana masalah to. Ana masalah. Lah mari ngono tangga-tangga madani ya to, sampean rabi weton selawe ngene, sampean rabi ngalor ngulon ngene, sampean rabi jilu ngene to ya to. Gitu keluargane sampean ngene to, babagan golek sandang pangan angel to, lha piye penggane nggur moncang-mancing wae yo angel. Ngoten niku. Ngoten lho. Diwadani wong liya akhir-akhire keluarga, iya ya, pantesan keluargaku kok ana sing lara. Oh iki ketoke gara-gara iki. Lah akhir-akhire ada keyakinan, di situ muncul keyakinan bahwa iku ternyata iso nglabeti. Ya wis Gusti Allah ana indadzoni abdi bi saat saya itu sesuai prasangka hambaku. Hambaku berprasangka bahwa hari itu bisa membawa sial, ya udah prasangkamu seperti itu. Ngoten lho. Makanya kemarin kan ngene iku to nggih. Napa? Idza tatayyaru ketika kok ana wong sing temriku terlalu nganggep mitos-mitos ngono kuwi tenanan iso nglabeti, ya wis iku semisal kok memang iya rasakno dhewe. Iku hadise kan wonten kemarin. Pun iku menyikapi semisal kaya weton ataupun yang lain. Waman utai sapane wong iku tatayyara. Ya Allah, waman utai sapane wong iku tatayyur sapa man hafat mongko ngupengi bihi kelawan man. Apa nuhu usatuhu sialeman, lha sing sapa wonge kok tatoyur iku ya wis selalu akan diliputi oleh kesialan. Iki dawuh Imam Abdul Hamid Kudus dudu omong aku lho. Waman tatoyaro hafaz binuhu satu. Oh nggih, maka Jawa ya kadang ya detail, semisal aku arep ning sawah iki dina iki kudu nggo klambi abang, dina iki klambi iki. Ini kan enak kadang ya. Ono iku. Nah niku makane kok waman tatoyar sing sapa wonge kok tatoyur berarti harus siap temriku diliputi kesialan-kesialan yang hubungannya dengan tatoyurnya tersebut dengan hari. Semisal kok ono gagak, ono gagak blekok-blekok kok. Wah iki ono keluargaku sing arep lara semisal ngoten niku. Lah ya wis, berarti ya jangan salahkan orang lain ketika kamu diliputi oleh kesialan karena melihat adanya gagak. Padahal gagak ya ora kabeh kokoke nggawa ngoten nandakne ngoten niku. Waman utai sapane wa iku aikonang yakinake sapa man annahu ing sak temene tatoyur ngeten. Waman utai sapane iku aikonang yakinake sapa man annahu ing sak temene kelakuan iku la yadurru.
ora bahayani. Wala yang faulan ora manfaati sapa illallah kejaba Gusti Allah lam yusir. Nah niki lho awas niki. Iki kudu mbok eling-eling tekan kiamat. Lam yusir mongko ora nglabeti fihi ing dalem tatoyur apa sayun suwi-wiji ming dalika saking mengkono-mengkono ya durru wa yang fa'u. Lah barang siapa yang yakin bahwa tidak ada yang memberi manfaat atau tidak akan ada yang memberi bahaya kecuali Allah. Sing sapa wong yakin sing iso ngowahi manfaat lan ngowahi bahaya, ngowahi kemelaratan, ngowahi kesialan iku Gusti Allah. Sing sapa wong yakin ngoten niku, maka babakan hari, babakan nyun sewu, ringkel atau babakan apapun sing hubungannya karo dina iku tidak akan memberi dampak apapun. Syaratnya ya yakin. Ngoten lho, Mas. Bisa kok wis aku rabi ngalor ulon, wis los rabi ngalor ulon. Syaratnya ya yakin. Kok ana terbesit mamang sithik, aja terusno. Lah niku ngoten ya ya ora apa-apa. Monggo. Iki dieling-eling. Waman tatayyar hafat bi nukhusatu. Kayak bulan Suro. Bulan Suro meyakini bulan Suro iku ning kono banyak kesialan-kesialan di bulan Suro, meyakini hal tersebut ya ngati wae. Gitu nggih? Ngati. Wah, kuwi bulan Suro iki wis akeh kesialan-kesialan ki engko. Akeh ngene. Wah, ki aku nek metu bengi ketempelan jin, aku nek metu bengi ki ngene metu ngene dan seterusnya. Ya wis rasain. Ketika suatu saat kok mendapatkan kesialan di bulan Suro, itu bukan karena bulan Surone, tapi karena keyakinan. Nah ini dulu, awas. Ini hati-hati. Itu adalah dileng-leng tekan kiamat. Ya, ngoten. Dileng-leng tekan kiamat. Ah, ngoten. Nggih. Tapi ya aja ge. Ngoten masyaallah niki. Iki dileng-leng tenan. Mergo jaman sakniki nggih ngoten kadang diwadani. Awas lho Mas, sampean rabi ngene. Awas lho Mas, sampean ngene. Awas. Sampai dhek ngedekno usaha ngene lho Mas. Nah, ngoten niku. Makane sing yakin. Kama kaya keterangan kama kaya oleh den ngendikake apa ta'alam belajar sapa sira annahu ing sak temene kelakuan iku la taira, ora ana manuk iku maujud. Maksudnya apa? Ora ana manuk sing wae tandha sial iku maujud. Illa alamu tatayyirin kejaba ing atase wong kang ngrasa ilang alam tadi kejaba ing atase wong kang tatoyur ngene menak. Wahwa utawi ya Allah napa? Wahwa utawi tatoyur iku as-suburu ngrusakake. Wahwa utawi tatoyur iku as-suburu ngrusakake. Tatoyur iku nggarakno rusake awak nggih wonten. Aduh ki engko ngene neh ora sida meneh. Terhalang weton sak baratane. Nek sara kula nggih menak babagan rabi wis mbok weton mbok ora kula wis sembuh. Sing paling penting yaiku apa nek ancan iki jodoh kula njaran penakne Gusti nek pamane ancan duduk jodoh kula nggih rasa dipenakne gak apa-apa. Dadi ben gak kesuwen prosese ngoten lho ya, ra kesuwen. Kadung tomponane jenenge kebentel weton. Lah suatu saat sampeyan kok kebentel weton, mari ngono terus dikandani lho iki anu lho wetone ngeten pun niki kula nate ngaos Kang Zuna Jawa Surur niku wau man tatayyara hafat bihi nukhusatu wa man aykana annahu la yadru wa la yanfa illa Allah azza wa jalla lam ya'sir fihi syai'un min dzalik. Lah kula niku pernah cerita itu iku kok katempurai. Yang kok tak giatno ngene itu anu. Lah kadang ngeten. Nyun sewu. Ada orang-orang yang mengatakan, "Loh, kita itu menempat di Jawa." Terus kemudian, "Aduh, kudu ngugemi Jawa." Kitab-kitab yang sampean pelajari, itu dari Arab, bukan budaya kita. Nyun sewu. Kadang kula niku pernah ketemu dengan orang seperti itu. Budaya Jawa adalah budaya paling luhur dan apa yang ada di aturan-aturan Jawa, iku yo mau enggak mau kita terapkan. Oh, aturan-aturan orang Arab itu beda. Itu bukan budaya kita. Langsung kula bantah. Bantahan kula cuma pakai gini. Sebenarnya ngeten di setiap daerah itu pasti ada. Bahkan di kitab-kitab kula dudono kitab koyo iki kok gak perlu tak sebutne. Kitab iki koyo kitab iki niku juga menerangkan tentang gampangane tembung primbone Arab. Primbone Arab. Lho salah satu contoh. Ada sing temriku jenenge fal nabi. Fal nabi ku nek cara wong Jawa babagan rabi ku paling mentok iku angel golek sandang pangan. Ale ngoten niku. Nek fal nabi gak kok iku dilanggar cara gampangane tembung. Iku hitungane Arab, hitungane wong Arab. Kok dilanggar ya wis. Ora kesuwen urip kaken musibah gak mati salah sijine. Well, bahasane ngeten, jodoh mati. Niki ku nek gak jodone ya mesti mati. Ayo, matine ya jodoh niku. Keras banget itu. Keras banget. Kayak Google ada, kalau niku punya kitab ya. Sing temriku dihitung bahkan
menyesuaikan hitungan. Jadi misal contoh, hitungannya iku turah sekian, iku hitungannya Nabi Daud. Hitungannya turah sekian, iku hitungannya Nabi Hud. Nggo Nabi, Pak. Ada hitungan Arab. Lah makane kadang ngomong sing muni, lho iku Jawa iki budaya luhur kita iya ade wong Jawa. Tapi aja nyalah-nyalahno teng mriku niku babakan iku Arab e duduk budayane awake dhewe. Kitab-kitab sing mbok pelajari iku duduk budayane awake dhewe, rasa dipelajari teman-teman utawa rasa mbok ugemi teman-teman. Ngoten niku. Lha padahal ning Arab pun sebenarnya padha wae ning primbon perindapan iki mesine ya ono. Gitu, primbon perindapan ini mesti ono, cuma ya sampean teliti lah suatu saat primbon perindapan. Ya niku nggih, makane ngoten niku kabeh gak apa-apa diugemi, babakan weton, babakan iki gak apa-apa diugemi. Oh, iku sing apik dinane iki nggih mboten napa-napa, cuma kudu kabeh wal kullu fi'lullahi wahdah. La yadurru wa la yanfa'u illallah. Ora ana sing wae manfaat, ora ana sing wae bahaya kejaba Gusti Allah iku harus ditanamkan. Harus ditanamkan. Ngoten. Niku ngoten niku pun. Kadang akeh to wong golek salah dinamu, salah dinane. Wa ma min sangatin. Ya Allah ya Rabbi. Wa as-subur. Mergo nek terlalu ngugemi tenanan iku akhir-akhire ngrusak awak, ngrusak awak. Wa bil jumlati lan kelawan gemblengane utawa kelawan globalane fakulu ayami mongko utawi sekabehane pira-pira dina iku sawaun padha. Lakhtisos ora ana kekhususan iku mujud lidzalika kedue kulul ayam. Biyaumil arba'in kelawan dina Rebo wala ghairi lan ora liyane arbi'a. Wa min sa'atin lan ora ana utawi jam minas saati saking pira-pira jam iku ila wahya. Kejaba utawi saah iku sa'dun garakake utawa ndadekake bejo ala sasin ing atase wong suwiji. Nahsun tur iku garakake sial utawa tur iku ndadekake sial ngala akhara ing atase wong liya. Bi tibarima kelawan milang-milang perkara yuhaddisu yahdusu kang anyarake sapa Allah taala fiha ing dalem saah minal malaimi saking pira-pira perkara kang nocoki wal manafiri lan pira-pira perkara kang melawani wal khairi lan kebagusan wasyari lan Allah fakulu yaumin mongko te saben-saben dina minal ayami kang saking pira-pira dina iku yattasifu persifatan apa gol bil amro ini kelawan perkara loro likhtilafil i'tibari krana beda-bedane tetembungan. Fama aulaja mongko ora manjingake sapa Allah. Fama aulaja mongko ora manjingake sapa Allah al-laila ing wengi finari ing dalem rina. Wan nahara lan ing rina fil laili ing dalem wengi. Illa li iladil hawadisi iku illa li iladil hawadisi kejaba krana ngetokake pira-pira kejadian. Ya wis setiap hari setiap malam iku mesti ono kejadian. Waqat gila. Dadi gara-gara kejadian iku tetep Gusti Allah. Waqat kilan teman-teman den ngendikake apa? Ala eling-eling. Innamal yamu aing pestine utawi pira-pira dina iku ibadah wahidin. Iku ibadah wahidin gawe indahe wong suwiji. Wa hadhil layali utawi ikilah pira-pira wengi kulluha ya sakabehane pira-pira wengi iku akhwatu pira-pira dulur. Iku akhwatu pira-pira dulur. Eling-elingo kabeh dina iku iso nggarakno indah uripmu. Kabeh dina iku asline iso nggarakno indah uripmu tergantung suasana hati, tergantung sikap kita. Ngoten lho nggih, tergantung sikape dhewe. Makut gila. Lan teman-teman den ngendika qala dawuh sapa? Qala dawuh sapa? Sapa sing aran Ruhul Bayan itu kok? Qala dawuh sapa sahibur Ruhil Bayan. Qala dawuh sapa sahibur Ruhil Bayan. Lali kula sapa sing garang kitab iki. Qala dawuh sapa sahibur Ruhil Bayan fi Ruhil Bayan ing dalam kitab Ruhul Bayan. Fi tafsiri qauli ing dalam tafsire dawuh Allah taala rupane dawuh awalam ya'lamu annallaha yabsutu rizqa awalam ya'lamu ana tok orang ngerti sapa kaum annallaha ing sak temen Allah iku yabsutu beber sapa Allah rizqa ing rezeki aywasingu tegese jembarake sapa Allah ing rezeki liman maring wong yasau kang ngersakake sapa Allah ing man. Loh, janjane wong sing ngugemi ngono-ngono ki janjane apa gak kelingan bahwa Allah lah yang memberi rezeki, yang meluaskan rezeki iku Allah terhadap siapapun yang Allah kehendaki. Gitu nggih. Ora urusane dino, tapi ngeteni nek ngomong arep berjonggone dipaidi wong, Pak. Makanya kalau pokok mengutip dari kitab niki, kalau dhewe babagan ilmu Jawa sangka Romayahan nggih tetep dipelajari, tapi iku nggur minangka nggih ya sing nggih nggih weru-weruan wonten tok, tapi tetep sing labeti Gusti Allah. Wa ing kana sanajan ana apa kelakuan iku lahilata, ora ana khilah iku mujud lahu kadhe man. Wala kuwata ora kekuatan iku mujud imtihanan krana nyoba. Wa yuqaddiru
Liman yasha wa yaqdir. Wa yaqdiru lan mesthekake sapa Allah. Ngeten, wa yaqdiru lan ngerupekake sapa Allah. Wa yaqdiru lan ngerupekake sapa Allah. Ayu dayiku tegese ngerupekake sapa Allah arizqa ing rezeki liman maring wong yasha kang ngersakake sapa Allah ing man. Wa ing kana senajan ana sapa man iku kawiyan wong kang kuat sadidal khilati kang kang banget oleh ngrekodaya ibtilaan krana nguji. Fala qabida mongko ora ana kang ngerupekake iku mujud. Wala basita lan ora ana kang beber iku mujud illallahu kejaba Gusti Allah. Fala yadul wa yadullu. Dadi ngeten. Lho makane kudu meyakini awalam ya'lam anna Allah yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Sing rupekne rejeki iku ya Gusti Allah, sing jembar rejeki ya Gusti Allah. Cara gampane tembung ora mergo dinane. Nggih, kowe rabi dina iki kok rezekimu sempit. Yen ancen kerjane tenanan Gusti Allah ngersakno sae ya iso dadi. Makane semisal kok suatu saat kita atau siapapun rabi utawa buka usaha, buka toko utawa apapun itu bisnis di hari-hari yang dianggap di Jawa niku hari-hari membawa sial, niku yo gedhekno tirakate ning Gusti Allah. Gedhekno tirakat. Gedhekno dongane ning Gusti Allah. Mergo sing ngersakne awalam ya'lamu anallahu yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Niku kudu diyakini. Kudu diyakini. Iku mosono kok wis tau ngaji. Wis tau ngaji marine wis kepentok arep rabi, kepentok hitungan Jawa marine susah getun. Wis ra kena diobah biar ngubah weton ra iso. Wis kadung seneng. Gitu nggih, wis kadung seneng ya ora apa-apa. Lah niki nek ra kanca ra tak kandhani. Nek cara Rama Yai Hanan, semisal kok masih ada keraguan sing urusane weton. Gitu nggih. Semisal ada keraguan sing urusane weton. Ati sik ana tatayure. Lah teng mriku mengke beleh sapi nek iso. Gedhi tapi nek ra mbeleh sapi mbeleh wedhus minangka diniati tolak balak. Ora digawe tumbal mboten, tapi diniati tolak balak. Wedhuse mangke diolah sing apik kemudian diwehne tanggane. Niku mbeleh wedhus. Makane kok kapan niku kula nggih ngoten. Kapan niku enten tiyang tangkleten kula niku setengah kali. Manten-manten tak takokne Guse, terus Guse niku tanglet Rama Yai. Oh nggih, bener kula memang nek babakan wonten niku wedhus. Dadi semisal kok ana weton-weton sing rada melanggar rabi ngalor-ngulon utawa jilu tah apa, temriku mengke sedekah pas wayah rabi, semisal akate dina Jumat semisal. Akate dina Jumat, lah pas dina Jumate niku wau teng mriku niku mbeleh wedhus. Aja sadurunge utawa sakbare, nek iso pas dinane. Niku mbeleh wedhus. Mbeleh wedhus ya tetep mbeleh ya mergo Gusti Allah, tapi teng mriku iku tak niati bar ngono wis bar dibeleh nika dimasak tak niati iki tak sedekahno minangka nggih tolak balak wis ngoten tok. Gak usah diimbu-imbui iki nggih tolak balak mergo ngalor ngulon, iki nggih tolak balak mergo jilu, gak usah ngoten. Iki minangka nggih tolak balak muga-muga rabine iki teng mriku mengke aman dikersakno sae kalih Gusti Allah dipun ridhoni Gusti Allah mboten enten balak-balak sing anu. Ya walaupun kadang wong rabi ya tetep ana masalah ya tetep ana. Yo kadang wetone sungkocoko yo kadang yo ono. Itu nggih. Wetone lha sampean tes cek-cekan wae semisal moro ning pengadilan agama, ning pengadilan bulan ini siapa yang cerai. Sapa sing cerai? Iku rata-rata wetone iso main apik kadang pas rabine. Lho tapi niki masalah ekonomi ya, Pak. Masalah ekonomi, pegatan masalah ekonomi. Kok rumah sekolah niku sempit lho sampean wetone apik gak pas wae rabi. Sae jane. Gitu nggih? Sae jane. Jane wetone pas wayah nikah niku nggih sae. Weton kula kalih garwa kula niku nggih pun sae. Tapi niki dicoba ekonomi mawon niku ten napa? Lah mergo napa? Likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al mal. Setiap umat para nabi iku mesti ana cobane. Lah cobane umate Kanjeng Nabi Muhammad sing paling berat iku babagan ekonomi. Ya wis iku mesti wis dinas ya, Pak. Wis dinas lagi ta nggih. Iku wis kaya ana wae. Lah ngoten. Makane teng mriku nggih kabeh Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli